Ayo sing apik ning nganggo lendang, sing kono dislampirke nggon tangan. Nah. Sampirke ngendi? Ayo kono kuwi nggon tangan. Slampirke kene kudune iki. Hah? Kene. Ora iso kok. Ditumpangke tangan ngene iki lho. Kaya si kaya aku mbiyen slampirke kene ngene. Ora slempit-slempitke. Lah piye? Aja lendange sing dislempitke. Lah? Apane? Kebayake maksudnya. Yo tren jengat-jengat ngene kebayake. Ah wis, ngono wae apik ngono lho. Ah. Piye kaya gorden? Apa? Gorden. Ora kaya gorden ora. Nyokot apa mah aku? Kenapa? Kan nyokot apa? Nyokot pesine lho kan. Pesi kan nanti. Pesi nggo gorden kae tok cokot terus gordene rek-rek. Ora sak cendilane po kan nyokot. Rasa keloro-loro to, wong kesenengane keloro-loro lho. Lah yang liya-liyane do dialem lho, apik-apik kabeh. Tiwi apik, Ika apik, Lisa ki tekan aku kok kon nyokot kawat ki maksudnya piye? Ora kawat, wesi kae lho. Lah iya. Gorden ki ana serekane suka wesi kae to, rek-rek. Akeh wesine tok cokot, gordene dipasang nang isore dadi ki malah rek-rek. Dadi kaya leak to. Kene ngakori nek kaya leak. Iya. Iya, Mbak Tatin Lestari Andayani. Iki sinden antagonis. Oh iya. Ya ora, aku jane baik hati loh. Apa? Jane baik hati. Baik-baik di jalan kok ora baik hati. Iya. Oh, ngono kok baik hati ora. Lah aku tergantung lawane nek lawane marahi mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marahi mangkel ya aku marahi mangkel apa piye? Lah iya jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke kon nyokot kamat terus dunekke nangka blonyo. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur, Pak, kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh iya, ya wis wedian tatin ngarep nganggo lendang. Wah, jan. Yai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasongan. Ora iso to? Kon ngalem sithik ngono. Ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki rasa. Ya rasa dialem mangko iki ya wis gek anu nembang. Oh iki mau ana pamundutan. Ya. Ning kowe nembang sik iki mau ya ana pamundutan nggo kowe. Ya. Napa? Sesideman. Oh ya saka Mbah Hadi Seno. Oh nggih. Kasih doli wong. Liwunge isih ana dhewe. Lho kowe bengi iki kerejeken akeh kok, Din. Ki nek ora percaya ki dititeni omonganku ki engko ndak dikira aku gawe-gawe. Iya. Ana sing transfer, ana nyuwun kutut manggung sing nyekar Mbak Tatin saking Kura. Oh iya sapa? Sik tak golekane no. Mas Ferry. Ferry sapa? Ferry Suranto saka Bogor. Oh iya. Kirim nang rekeningku 1,5 juta. Oh iya. Kon nembang kutut manggung ning karo kon mabur. Wah iya. Lah aku ora ndek suwiwi lho. Lah mulane kulune ditukulke sik, aku anggere tukul tok kerok dadine. Yang ngeribeti kok ya. Ayo. Iki lho, ra percaya wis ditransfer iki. Minta kutut manggung nembang Mbak Tatin saking Ferry Mas Raden Ferry Suranto. Oh kelingan aku biyen tahun Mbak Dene Tangerang yang sering nanggap dari sekretaris negara Seknek Sinden Tatin Pak Suwun. Ya matur sembah nuwun. Kutut manggung nek dadine pleci piye engko? Ora apa-apa, sing penting ana sing nyuwun kok. Ning kutut manggunge penake engko gara-gara engko gara-gara siap kutut manggung belajar. Ya matur salam kagem Bagor Brand. Oh iya. Oh, sing salame ora bae. Mas Trisna kuwi wartawan RCTI kuwi. Sesuk sapa ngerti kuwi diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae. Silet. Sinden antagonis ya. Monggo nggih. Sugeng dalu Pak Sino nyuwun lagu saking kula Nuryanto Karangrecek tukangipun Pak Joko Laksono. Lagunipun nderek ya lagune nderek ya dikai apa ora ya nderek aku pokoke ya. Monggo ki tembang sik sesideman sik nyo amplope
Aku nek karo kowe Surawani. Saiki wis apian to. Wah, aku kuwi. Ora dibahas. Biyen aku karo kowe apian lho, meng kowe iki ra niteni karo aku nyotampani sik. Ampani. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Kok iki maksudnya piye? Wong Jawa ki mung disingkat kok. Apa wae? Nek kowe iki bentuke apik ya aku ling ngalem wah Tatin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasare mbute wa. Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Gak aku ora arep ngene sarung kok. Lho, wong Jawa iki iso disingkat ngene kok. Coba nek ana wong anu kae. Ana enak apa jenenge? Enak ora, Pak? Naknan. Oke lho, naknan Bu, iki masakmu naknan. Enak tenan. Nek mbotmu walitmu ning iki. Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya Kulitmu ning ya kulitmu kuning. udu mesti Apa? pikirane. Wong ora ya nek ora. Dadi aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng kok ndo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Sawae. Anu cangkem elek. Dalange njijiki. Kuwi siji wong Lah aku aku. nek diwarai ya ora aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. Mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku mung nimbutmu kok rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Nek Ndas kenceng ya mlorot ya piye? ndasmu tos. Apa? Ndasmu atos. Ora nek ra atas ya piye tenan ndas kok kiur-kiuri. Oh, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Ngopo? Awal Lah ya saiki nek dipikir ndas nek ra atas ya piye? kemucah kok soalnya. Apa? Cangkemmu trocok. Lah saiki nek sirahe ora atas lho nek ra ono bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ah iya, mosok sirahe atos gulu sirahe empuk gulune atos sak ya. Yo dibawani sesi demak. Wiwitane anderek sang pake Cuk mumbar. apa meneh? Bathukmu jembar. Ora ya. Oh iya semono kok. Asah dibales ya wis. Iya. Marai lali cakepane to. Aku pikirane limuceng wae kok. Heeh. Bagus kang olah budaya sowan menyang kota Bendera terus Bendera terus ngayung-yung putra
Umurane pira Mbak Tatin? 1 no. Oh. Kuwi napa mong di anak loro no aku ora iso mbayangke. Ngapa? Nek pas hamil awake mesti saya jebluk ka. Gedhe banget kae. Iya. Bojone nek ngeterke nyinden ndak tak nganggo tosa. Iya. Kok nganggo tosa ngapa? Ayo bojomu nyopir kowe nang mburi ngaplah-aplah kae. Kayak kena angin kene. Selendang kuning Kang Sangke saking wukir suara kurang pramana ning wasis Angung romarang pendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesidengan monggo luwe becik paling liwat kincaning alis mbok kanggo jogetin ora mung sikile encik-encik. Nek rontongan lan joget piye ngene? Ya ora ya kuwi iso di nenen dentang-tang tak dentang-tang. Ngene. Kan jenengan nang kene iki tak ngono.
Maksudku karo sampluk ngono. Ora apa-apa, ora masalah nggih ora gelem bayar ra bayaran ora apa. Ya aja. Nah iya. Sing apik lembang iki dimanfaatke. Ya engko tak manfaatke. Engko bar karo-karo dimanfaatke nggo kutub mripat. Iya. Ya turu. Ya. Urip ana Dene kita turun ngaturno Pak Lurah nek ora ana ahli warise ya sapa Mak. Iki aku di WA karo panjenengane Pak Untara, alamate Klampok RT 15 Trip 2 Giripurwo Purwosari. Oh iya. Ki isine apa? Pokoke panjenengane iki nandang gerah ya. Gerah terus iki WA awake dhewe ya. Oh nggih. Difabel utawa cacat. Oh iya. Ki kepaleng nglonggarke rezeki awake dhewe kagum panjenengane. Oh iya. Nang iki alamate ngendi? Ya genti nyuwun tulung ora apa-apa, ora ana staf-stafe Pak Lurah kene sing iso nyampeke tekan kono. Nya diaturake Mas Pak Lurah. Ya. Oh nggih, Pak Lurah katuran Arya Pak Haryono. Katuran mriki. Ayo kowe sing grono kok goblok. Lah. Kula mriko. Heeh. Aduh lho, Mak. Piye? Ayo ngepit. Kasih Mas Gun nggih. Heeh, kasih ke Mas Ben daturke Pak Lurah. Iya.
Pak sapa? Pak Untara Klampok. Ya, ki duwe sakit difabel utawa cacat. Ya. Panjenengane WA awake dhewe nek ana kelonggaran rezeki ngringanaken beban hidup. Oh iya, ora apa-apa, Mak. Nggih. Engko diaturake Mas Gun, diaturke Pak Lurah, Pak Aryono, ya men diaturake karo Mas Pak Untara Klampok RT 15 Trip 2 Giri Purwo Purwosari. Ngono ya. Mau ya tak suwun rawuh mrene ning ora iso wong mergo panjenengane nuwun sewu tindak kowe ora iso. Dadi ya aku wis dikirimi videone no. Iya ya ora. Siti Purnama sampun sepuh. Lah sepuh jenenge Wepak kok. Oh, mbok menawa. Kowe iki sirahe gedhe kok goblok. Lah aku ora ngatekke pake lho. Ya, iki Pak sapa Pak Untara. Oh. Ya, Pak Untara. Heeh. Dikompleti sisan. Ayo Prastiwi karo sapa Tatin. Ya, iki no pamundutan Liwung. Kula melih. Heeh. Oh nggih. Ayo Dik Pras. Ya. Waduh. Jemblong, Pak. Jemblong apa kowe iki sinden kok mutahke suguhan barang. Tak pindah, Mak. Buak ngono lho. Ah, kuwi dadi tandha nek bebanmu iki longono. Iya. Kuwi nek jemblong pas leh muteng ora cilaka to? Iya. Ngerti-ngerti mak grubiak ngono terus sinden kok kari ndas tok tingil-tingil. Ayo, Bu. Iki ya mundhak ayo aduh. Lendange nganti kangsrah lemah. Iya. Lendange kon ngenten iki lho, Bu. Kon delehke kene. Sesuk ki ya dipaske to, Pras. Sesuk nek lendange kedawan ki dibagi loro. Dalange apa-apa cacat dasare. Apa-apa dilek, apa dilek. Ora di. Ayune kok ngene kok. Aduh. Ayo sapa to sing ora ngerti ayune Prastiwi. Sing jeneng Sri Gunung ki ya ngono kuwi. Apa Sri Gunung? Sawang saka kadowan kuwi to ayu. Apik. Dicedhaki marai mulek-mulek. Iya. Ya ora ya, Bu ya. Cantik le dandani 2 jam lho. Sapa? Nuwun yo, Des. Kurang ajar ta. Iya. Ya wis ora apa-apa. Le dandan pirang jam, Dit? 2 jam. Sing ngomong sapa? Lho lah, wong wedok iki angel lho Pak dadi wong wedok dandan. Nek Prastiwi percaya aku dandan 2 jam mbok ngangger dipupuri gogrok. Pupuri neh gogrok. Dialisin gledek ayo. Wis angel kulite iki wis ngeriput wis. Dadi wong wedok wis nggone ndi-ndi nggawa bel. Lah apa? Ting klindring. Ya Ya ora dereng kok Bu Prastuti cantik kok. Alah kok karo melet kowe? Karo melet yo. Ora ya Bu, ora. Oh wae ayo. Asli karo melet. Kowe ngenyek, Mak. Ngenyek kowe ora. Dadi cil wong cilaka aku nek. Oh iya kok. So aku ora nang. Oke, ayo melet meneh ya lho. Sapa lho aku ora. Ngalem kok karo melet ki ngece. Melet piye? Turunan kadal apa piye kok? Iya. Le nganggo lendang ki ora sing apik. Lendang ki cukup dikapit kok dadak dinggo ning ngene-ngene iki barang iki ngopo? Amri lho, manis manis kene gak sabet sisan. Piye kuwi? Apa ora oleh. Kita iki anu kok ungkapan kemarahan Prastiwi iki dilepaske nggon pas pentas. Iya. Ya ora apa-apa. Manine nek ning kene. Iya. Edan ana sesuk nang ngebis tak sia-sia tenan. Arep tak ketake. Ha wis pokoke manut aku kok ya. Sesuk anggere ana sinden ngomong karo aku muni mandek sik pipis. Ora ana mandek-mandekan. Tak uyuhke ngarepmu. Betul Bu, betul. Betul-betul cengelmu kuwi kok. Lah iyalah. Lah kepoyo kok ora diandeke ya di. Ayo ben. Ngono bae. Aku ora ngajar kok karo aku kok ngopo. Sajake Mas seneng nek duyuhi kok kuwi. Iya. Sesuk ana dalang klebus. Aku sanggung kembang api ya apa. Lah ngapa? Aduh, asu meti kembang api. Dor. Aneh pretik. Oh alah. Prastiwi. Jan mongko kaya ngono. Nek mati sing mlebu swarga ming gelungane tok. Ya, mangga. Sabda.
Ora wis Wis. ndaming dinyek. Cuma didombong loro amplope mau. Sing dienggo tak keke. Ora kok pek wae. Wis tak keke kok tambah-tambah. Ini kok apian dengare lah, bocah kok bagus e kok ngene iki. Ben nang wae ora apa-apa ya. Tenan. Wis wong sinden anggere wani dalang wis ditenono. Iya. Ditenono apa nek kowe ya ora mandi wong umure tuwa dheke ro kowe. Tur dasare kae ya cikal bakal sindenku kok no. Lho. Yen aku ajar mayang ngalor ngidul upahe lagi 800 karo tengah yuta. Ya. Pasti iki wis melu. Lara apa piye? Oh iya to. Heeh. Nganti tak ngaos seragam randi kebayak tak nei lungsurane makku. Iya. Monggo makku lemune ra jamak-jamak dadi malah kaya memedi sapah kae pere-pere. Kuwi ya trima, ya ora apa-apa ya, Mang. Mulane saiki ya piye-piyekno nek apa netizen utawa streaming iki kadang kala sok ono kok kan. Lah niku Mbak Yu kula dadi wis ben sauni-unine nek kira-kira atine lagi ora seneng ki ning ngunekke sak penake dhewe. Iya. Ngono ya Mak. Iya, sesuk nek pas turu tak rute karo kursi no. Iya. Arep tak taleni nggawa kursi bis kae dadi nek kancane do mandeg-madang dhek. Ayo Pras madang. Modar.